Males wis mudeng ae iki. Ya. Ayo ruman ya. Mandi jalan. Kakek to nanten. Bose bengi niki. Asri Mustofa. Mustofa Sarimbit, ayom-ayem tentrem bagiolan mulya lahir lan batin. Amin. Enggal pirangan putra ya Mas, Mas Sri Mustofa, soleh lan soleha. Amin. Ning cangger ngono kae iki ndridis tenan kowe. Kok iso ndridis ki lho? Anggere wong sing cilik-cilik ya aku contone kaya bosku Sekar Kawedar ki. Wah. Jelok. Pundi ta? Oh. Ya, cedak iya. Ya. Ah iki nang kae. Lungiting asmara karo apa kae? Kolosibo. Seluruh kuwi. Keremenane sinten? Bos War. Napa nggih? Bos Sekar Kawedar. Napa tesih niku, Pak? Keremenane. Tesih. Sih. Alah kan, ndek iki nang juwangi ra sida nyangoni ngapusi. Oh. Saya meleset. Delik saya melipir. Delok blumbang nang juwangi ra sida nyangoni. Renang mboten Dek wingi nika. Mboten renang kula renang kok. Renang mbahmu jeglongan renang ku arep tiba. Dongake bocah Sekar Kawedar nggih laris. Nggih, amin. Kompetane Simbah Lurah Parjo. Nggih, lancar sedanten ya, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Iki dintekke sik dawuhe Mas Sri Mustofa. Alias Moh gak wani. lah ngapa ta wong ya ning undangan iki ana tulisane kok ya. Ya nek engko nek wis bayaran tak omongke wong ki urung bayaran potong tenan malah. Masa urung? Urung kok. Lah sak kanca ki wis kabeh wis ditransfer kok. Saiki modele transfer kok karo Mas Sebol dibayar kabeh kok. Nggih Mas. Wis tak bayar kabeh. Nah, piye? Kabeh ki wis menerima transferan termasuk Duta Hadi termasuk SM kabeh wis dicukupi kabeh. Wis. Sampun. Kowe len. Kowe sa. Kowe Lah awakmu mrene iki sing ndhawuhi sapa? Awakmu mrene iki lho. Bos War. Bos War. Wartanto. Lho, lah napa nggih? Mboten to? Mboten enten urusan. Ora nek urusane karo kowe ja. Telepon lho, Dik. Ora nek panggilan masuk kok. Alah butane jancate SM Prima nusul sedil gene.
Nek padi tokok ya enek bosku juragan wedhus ya enek. Pundi? Halah. Iya. Bojo loro, bojo wis senengane bojo loro, penyanyiku deke siji-siji. Biasane ngono kuwi. Terus disangoni. Kuwi genah. Juragane apa, Dah? Wedhus. Nah niku cul siji lho, Dek. Oh niki cepe. Oh lah bengi ra beneran blas. Ora ya wedhus kacang ngontene ra apa-apa terus cempe kok. Marahi jenggotmu ki madan-madani kok, Jo. Lah. Oh cempene cempe kacang. Cempene cempe Mangane kacang. ngiyes dol-dolane pait. Kok apa sih kuwi? Ya ora apa-apa, sementing rak ya payu didol kok. Ya makasih. Sadepan. Yo. Sesarengan ananta Makarya Duta Hadi Gus Darno Sound System kagungan pun Simbah Murah Gilir Jomiri Sragen SM Prima siang dalu Apa? Cahit cilik sepatune gedene. Ya Malah kaya sepatu boot. Lah wong yo ning pinggir waduk ki wong yo ora mantuk ki engko. Iki. Aja ngono ngono. mancing. Cacing mir mangsamu ge mancing iki. Wong iki. Ayo nyaket, Pak. Sapa? Bapake Mas iki sapa nggih? Lah sapa kok? Pak Narno, perahu. Berarti juragan perahu iki, Ya, Mas. wah wis barane geti pake iki ceritane. Oke. Pak No. Pakne. Endi kok? Ya teng ngajeng. Oh Gusti Allah. Wah, Pakde kuwi nyelot bagus men cah iki. Pak No. Dim. Endi Pak No? Nah. Lah dek jek enom Pakmu, Mas. Lah rumangsane lah iki karo iki prajane nom iki. Pundi? Saestu sing pundi, Bu? Pak No. Wah. Gusti Allah. Aki iki lho. Jarang lho. Wong wedok sing iki jarang. Cedhak bojoku ono Mbak Ben, bojoku awet nom. Leres, Bu. Kersane panjang Yoswa. Nah. Garwane sing pundi, Bu? Sing pundi, Bu? Sing Sing pundi? niki. Niki, Mbah Akung niki. Oh, alah. Kok niki sampun parilah saking Yang Putri inake nyaket jenengan. Mungkin jenengan ngersake lagu napa kok kersane panjang Yoswa. Nyuwun Mbah Kakung.
Kersane paringi sehat Bagas Waras. Niki kula mboten iso nyanyi niku. Nggih, nyuwun tembange napa? Remene napa kok saisine iki lho. Kok ya lali janjine. Napa Mbah Kakung? Kijing miring. Oh, kijing miring. Engko diceluk Mbah Men ya, Mbah Men kon ngadeg Oh nggih, Mbah Men beksan. Heeh. Nggih, kalih sinten? Karo ratapan anak tiri. Ratapan anak tiri lah, lagumu banget iki, Jo. Wis engko aturno Mbah Kakung ki Apa? nyuwun ratapan anak tiri. Salaman sih karo bojoku, kuwi kok salaman. Hah? Aku lagi pisan iki lho dientuki karo bojo. Nek diingi kae ora entuk kok, Jo. Lah itu bojone jauhem. Lah pokoke lo tenan. Salim nggih, Kung. Sehat. Panjang Wah, Putri, yuswa. Sabar tenan ya. Lah ya jarang lho aku diingi ora entuk pas dilabrak kowe. Aku nek iki dijini lho, Jo. Lah wong edan wong bojone jek urip arep demeni ora dilabrak. Ya, kisih dintake nang ngene. Nggone Mas Endi? Sri Mustafa. Lah Iya. iki wong urung tenang. Lah iki Pak Nong sing ndi aku rong salimoe. Mbah Min mengke. Iki mau Mbah Min. Sing ngersake kijing miring. Aku golek Pak No rong temu. Angger iki lho. Niki saestu. Jenengane ya. Namung salimo mboten njuk Salim. duit tok. Nah. Pangapunten nggih. Ampun ngan Pakna nggih nembe gerah. Oh nggih, pamunten ya. Nggih, matur Iki sembah nuwun Mbah Kakung. Mbah Min. Ya, kita kisih Sabdo. Sabda pandita. Hey! Neng sliramu. Hey ah hey ah hey ah. Hey woyo woyo. Mas Sri matur nuwun sampun kantor Mas Sri. Terima kasih, Saged matur nuju sembah nuwun, Prono. Mas. Ki ngene dilajengke dawuh saking sesepuhipun Nggih. Mbah Min lagune Kijing Miring, Mbah.